Le, le. Dalem Pak, pripun? Pak njaluk tulung tukono obat le. Wis pirang-pirang dino Pak ora ngombe obat. Awake ndrodok kabeh. Mas tuku apa Pak? Duit ora duwe kok. Lah wingi bar tak kai duit sih le. Bar ngedol motor kayak wingi. Entek Pak, ludes kabeh. Hah? Duit 7 juta ki entek. Mbok ki apa wae le? Tak ngeslot mbek nyanyi Pak. Apa? Pak, ojo mati sik Pak. Padahal sampeyan wis mari pengen tak uduh ke Elsine Pak. Wayu-ayune pol. Tenan pura le. Mbok yo dijak bali yang sini. Ya ora oleh to Pak. Elsi kok dijak bali. Sampeyan ngajak nyanyi, yo ora iso. Wong wis tuwek kok ngono. Tak kudu nyanyi to le. Menawa gelem dijak BO. Kan jebul upaya kelakuan kok ngono. Gue nak yo tiru. Astagfirullah Pak. Sampeyan ki wis tuwek. Mbok yo ilang umur. Kuburan ki wis menantimu. Ndak dengkulmu kono malah ndongoke pakne cepet mati. Ndang dodolan apa ngono usaha. Iya Pak. Lah modele di Ya kono golek dhewe, wingi tak kei duit kok iso entek. iya Pak. Mas apa aku ora duit kok ngene. Pak ya gatel. Gorengan. Gorengane Kang, gorengane yu. Gorengan. Wah, ana wong kae. Jajal tak tawanane ya, menawa gelem tuku daganganku. Kang, gorengan Kang. Saya lagi celokke ora krungu kan mau, Kang. Wegetan iki ya. Atuh. Wake aneh koyo ono diapur kake kupingku kan. Tak petik dasmu kok kowe. Yo jora Kang, lha nek ndasku pecah sampean kok gelem nambalke. Lenggari milih ra, tambal pres atau tambal tubles. Ono diatur. Lah mbok kira ndasku ban apa piye? Nesu, ngono wae nesu. Senengane kok. Aku ki rene meh nawani gorengan Kang. Gorengan Iki. apa donge? Lah iki kok ini lho. Bakulan kok ora aturan. Gorengan apa sih le? Wah iki Kang ekeh Kang ono telo, ono tempe, ono tahu. Jangan anget enak lho Kang. Lah nek paku ono apa ora paku? Kakekane lung dodolan gorengan kok takon paku iki. Lah nek duren, Duren apa meneh? duren goreng ra kok. Yo ora ana ra Kang. Piye sih dodolan kok ora ono kabeh iki? Niat ora sih dodolan dhewe. Ya anane iki Kang, mbok yo dilarisi lah. Ya wis tak tukune 10.000 ya, Kang. Alhamdulillah payu dagang pertamaku. 10.000 ya. Bakso mantap ya. Cocok kok rabane. Maklis. Weh, Kang, lagi gorengane piye? Ora sida, Kang. Jena baksone. Lah iya depo 50, dadi 500. Urip kok jen penak koyo ngene no. Wis pokoke kerja proyek sedina 120. Kurang apa donya iki wis. Lah iki bercair cake. Akalane ya. Kang, Piye le cah Gus? tolong ditumbasi daganganku to Kang, ben aku iso nembaske obat kanggo mbahku. Misake temen kowe le, lah mbahmu sapa jenenge? Mbah Yeus. Apa? Yus. Mbah Agus maksudnya. Oh, Agus. Lah mbahmu ki lara apa to le? Mbahku loro akeh Kang. Yo kadang loro stroke, kadang loro untu, darah tinggi, wis pokoke rena-rena meni Kang. Mumet aku. Le, uripmu kok sengsara meni le. Wis muga-muga mbahmu ndang mati ya le ya. Kita masuk ndang mari. Muga duit iki cukup ya Allah. Matur suwun Kang, matur suwun. Mugi-mugi Gusti Allah bales kebaikanmu Kang. Muga-muga duit iki cukup kanggo nglunasi utang-utangku. Lah, utang disaurkan penan.
Lah, iki sebenarnya.